Buat Ibu Rohini, juga buat Bapak Iwan Lubis. Sejatine wong lanang wis lagi kangen, ya lagi rindu, gebu-gebu pengen ketemu. Ini wis ketemu kayaknya kaku. GM Audio Surya Dana Termuda. Sawulan nembe pisan rasane kaya wis tetahunan kelingan karo kasih pujaan ati rindu ora ditahan. Pasukan GMR kompak selalu. Yen awan dadi bayangan, yen bengi senok dadi impian, apa maning yen bengi jagate udan, ati rindu ora ketahan. Surya Nada Termuda. Mamanya Rafa, mamanya Rafka, mamanya Bill yang punya Cemara Jaya. Banggal guling sing dadi batur sepi, kang nyakseni tangis ning tengah wengi, perasaan keder ora karuan, dumangkenin ati yen dan kasmaran, rinti ke udan obisikana, suara ati sing lagi kesepian, ati kelayu kebayang-bayang, usung udan dadi kembange rindu. Yen awan dadi bayangan, yen bengi senok dadi impian, kelingan karo kasih pujaan, ati rindu ora ketahan. Surya Dada Termuda.
bal guling sing dadi batur sepi kang nyakseni tangis ning tengah wengi perasaan keder ora karuan dumengkenin ati nyandang kasmaran rintih ke udan oh bisikana suara hati sing lagi kesepian hati kelayu kebayang-bayang usum udan dadi kembange rindu yen awan dadi bayangan yen bengi sanok dadi impian apa maning yen bengi jagate udan ati rindu